Kairo. Oh iya. Kairo wis lintang saka Kairo sisan. Lho, kentip boy bocah iki. Nggih, heeh. Ndi bocah kene. Mbak Lintang, ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nidaki Mas Garing kene Mataram Mas Anggit. Ora ngira bocah kaya pring ngene kok Sik kondange Pripun to? ngarane kaya pring maksudnya piye? Lah iki lho, bocah cilik jlirit Lah kula emang pawakane nggih ngeten iki lho Pak De. pawak. Oh, iya, iya. Pawaan. Pawakan ki ora iso ninggal sekolah ire. Nggih. Sing penting nadyan cilik sehat ya, Nduk. Sehat Pak De, alhamdulillah. Sik. Dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa, Nduk? Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya Masya Allah. Niki kula takjub sekali, penontonnya sangat banyak Pak De. Penontonnya wong kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget akeh ngono lho. banget ngoten lho Pak De. Lagi ampun banyak. Lah nggih awet saking mrika wau sampun Iki ora mung saka desa kene uga desa tetangga padha mirsani bahkan di luar kecamatan pun sami. Saka Blitar enek, saka Surabaya enek. Nggih, lengkap sangat nggih, Mas. Saka Jember enek. Dalan. Dadi iki cucuk karo Pak Junedi ling gelar tontonan bengi. Amin. Nggih, alhamdulillah. Nggih, Jenengmu sapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok. Wis tok. Tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sakjane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatma Ruhari Nala Khairun. Panjang to Pak De? Wis kuwi wae Lintang Kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawa omong angel iratu kok. Lintang Kairo lintang ki lincah bocahe tanggapane rame. Nah, masa lho Pak De? Lho kowe iki karya Amin ngono lho. Amin, matur suwun. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. Amin nggih. Kok sik tembungmu ra enak. Apa nek salah to? Didongake Leluhur. Leluhur ki wis modar e. Ha niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke piyai sepuh sing luhur bebudene. Sesepuhe ngoten lho Pak De, panjenengan. Pini sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Wong kok senengane. Ora ya padha to Pak De. Ya ora beda. Anu Lintang isih Nggih. sekolah, Nduk, sayang. Tasik kelas tunggal SMA samenika. SMA pundi Mbak Lintang? SMA 1 Puncu Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Nggih. Lah, dadi mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA ya ben bangga duwe Nggih. murid yang berprestasi kaya Mbak Amin Lintang Kairo. amin matur sembah nuwun. Tibake aku ya wis tuwa ya. Nggih. Jebul biyen ki sik mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa. Sing penting sekolahe ditutuke, karier tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Amin. Iki ana Nggih, pundutan leres. lagu Nggih, Mbak Lintang. saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Wah, Bapak Jun nggih tasik lenggah. ayo Samenika. jelas Oh, nggak ngeten. Ingkang pundi? Ah. Sugeng dalu Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan nih tasik pinarak lenggah. Oh, Ayo Pak Jun niku nek mirsani ringgit iki mesti nutuk, Nduk. Nutuk nadyan mau esuk tangine ya didadak. Mergo ketamon iki juragrawa iki. Lah nggih to. Saiki Kan isih tanggung mirsani. jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Pak De. Iki apike dibawani apa, Nduk? Bawani. Pedang kuning. Nah. Nggih, dibawani ya gawane no, podang kuning. Monggo, iya Mbak Lintang, monggo. Nadyan wujud temong peksi. Suarane iso nggo kredit Honda. Kredit Honda iki piye to, Pak De? Tegese kowe Kok malah ge. kowe
nyanyi sak nyanyian ki iso nggo ngangsur kendaraan. Ya ampun, Wis, mboten Pak luar De. biasa. Tasih ajar sak menika Pak De. Ajar ya aja njaluk sangu. Kan wonten Ibu sesepuh Ibu Darsini nuwun sewu Ibu. Kae Mbak-mbaknya semuanya. Pojok kae Presiden Purbakala. Ampun Lho, ngoten to Pak De. nek nyewa sampe nake dhewe iki lho. Lah nggih lho. Pitekantropus, wong iki nek ngenyek aja sampe nake dhewe. Oh, kamu ra enak. Oh, aku Ayo. kerpus bareng. Ya, Dok. Diucapkan ugi Pak De. Apa? Kula dereng maaf-maafan kalih piyantun pundi? Yai anu ta. Kiai Yai Salam nggih Dono Dono Mulya. Mulya. Minal aidin wal faidin kagem Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Kaya bancaan ya. Bancaan pripun? Nggih. Nggih. Nek ra apa-apa njaluk ngapura luwih apik. Lah nggih to Pak De. Anu. Halus manis merak hati. Selingkan kula golek isi podang jenar iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo Rampung bawa, yo buka celuk sak langgame. Monggo, Nduk. Monggo. iso awan ning omah wis ora krasa luyuran anggone isih nyentak sayang bakal miterangganku golek ora krasa iso awan nganti Omahe Gonggo Mino. Yo kendangane tangan di semake. Bune.
Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lintang. Matur nuwun, Nduk. Ya, matur nuwun. Ana angker meneh.